Nah, itu cara berpikir Quran itu rasional sekali. Yaitu cara berpikir seperti itu. Objek itu jangan jadikan ukuran. Makanya kalau kita nyebut Allah misalnya wa huwal khallaq. Allah itu ya alim, ya qadir, ya khallaq, ya wahab. Zat yang menciptakan hidup, zat yang menciptakan mati. Ya sudah seperti itu. Mulane sebenarnya ape mati yo eling-eling. Gusti, zaman kula ora urip ya ora roh carane, sakniki kula mati ya ora roh carane. Mengke wayahe tangi malih ya ora roh carane. Cuma kula ngertos annaka ala kulli syai'in qadir. Kula tahu bahwa engkau ala kulli syai'in qadir. Ya sudah begitu terus mati. Nah, iso ninggal warisan ora ya mati wae, aja penting ora iso, ora iso mati ya mati ae, ora usah pamit. Sing penting kowe di keyakinan, Gusti, kula zaman urip ya ora roh carane. Sakniki zaman mati nggih mboten roh carane. Padha-padha wong kula namung objek, namung makhluk. Mpun, terserah jenengan. Aja kaya wong kafir, berhubung ora roh carane debu jadi manusia lagi, kemudian nganggep itu mustahil. Itu kan aneh. Lha iku jenenge walam tuhitu biha ilman. Jadi sebenarnya Allah tuh nggak apa-apa kalau kamu ilmiah, nggak apa-apa debat saya, kata Allah. Tapi ya tentu mereka tidak akan ilmiah karena mereka wong gendeng parah tenan. Nah, sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Taruh saja misalnya kowe seneng duit atau seneng cewek itu ayu. Saya tidak bisa hidup, Gus, tanpa anak itu. Wong objek kok jadi ukuran. Zaman kowe orang seneng cewek iku ya wis urip. Kowe seneng cewek iku aja gede. Nyatanya ya urip. Tapi saya tidak bisa hidup tenang nak untuk cintani dia. Lo, objek kok jadi ukuran? Objek itu tidak bisa jadi ukuran. Subjeknya kan kamu. Terserah kamu pakai ukuran apa. Karena ukuran itu kamu ciptakan, akhirnya kamu ya seperti itu. Coba ada kamu ciptakan. Misalnya kowe rodo angkuh sithik. Wong kok bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nak disenengi ya keren, senengi ku ino, gak ada harga diri mungkin. Mana ngono kan mulai agak egonya agak hidup, agak normal. Wah, seneng, seneng iku ino, disenengi ngono keren. Mulane Nabi itu jarang seneng wedok, tapi disenengi. Kabeh Nabi ganteng-ganteng. Muga Allah iku isin, Nabi ini seneng tapi gak disenengi. Ya, jadi jenenge Nabi Yusuf ku ganteng. Zulaikha wedan roh Nabi Yusuf. Mergo napa? Nabi Muhammad tuh ganteng-gantenge wong. Jenenge sinten niku, sapa sing anak wong Yahudi ini, Sofia nggih. Sofia binti Huyai niku anake raja. Niku wis ngerti nak Nabi garwane kathah. Niku nderek perang bapake mau kepen roh wong kok terkenal ganteng, gantenge sepiro. Melok perang, padahal dekne ning anake kiai cara melok perang. Mau kepengen roh gantengnya Nabi Muhammad. Bareng roh ganteng tenan, terus raine gak mungkin. Nak rai goroh gak mungkin. Apa dekne menangi debate bapake sama pamane iku debat. Padha-padha tokoh Yahudi. Kamu tahu kan Muhammad itu yo iku sing dijanjekno ning Taurat. Ayo do iman. Moh isin, kita tokoh kok iman. Iku anake ngerti debat nih. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne donga mbek pangeran sebab perang ku kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoknya ghanimah di sing nyekel cah wedok iku ya dadi ghanimah. Kenek Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi iku ya ganteng. Bareng kena Dihya, kabeh sahabat bengok-bengok, "Ya Rasulullah, Sofia iku putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa Dihya, kudu kena jenengan." Masyhur itu, akhirnya Dihya diomongin Nabi, "Khudz sabyan ghairuha." Pemek sapa wae sing penting ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, "Kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fidak, bayar tebusan, apa rasah bayar tebusan tapi dadi bojoku?" Jadi Sofia, dimilih dadi bojone jenengan. Mergo dekne edan Nabi ku zaman urung perang. Ku Nabi ganteng. Karena alamat wong keramat iku ya disenengi, ora kok seneng, paham gitu. Lah nek seneng ora pati keramat. Paham ya, seneng ora pati. Aku wis disenengi iku kondang berarti. Kayak Nabi sinten Yusuf, Nabi sinten? Nabi Muhammad. Ya pancen ngoten aturane ngoten. Jadi kalau baleni malih ya tak warai, mergi niki masalah ridane Pangeran mbek boten. Ini taruhannya berat. Nganti wong kafir kan merangi wong Islam kan dukung, dawuhe Pangeran liyahlika man halaka 'an bayyinatin wa yahya. من حي عن بينة. Kersane Pangeran iku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi ويحيى من حي عن بينة. Nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane Allah. Ya, kebenaran Allah termasuk kitab Rasulullah dan sebagainya. Carane piye? Carane wow. Kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan hukum. Kowe aja kaya wong kafir, berhubung lemah iku ora mungkin dadi manusa meneh. Nggih. Tanah gamane manusa wis dadi tanah kok. Was mustahil. Lah, mergo miskin mustahil objek. Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek. Terus kamu mengatakan nggak mungkin kembali lagi. Ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong pabrik mobil ini tidak bisa nata ulang, pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan seperti semula? Tentu bisa. Nah, sampean saya tak walik saya. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu, somben tempat sujud itu bersaksi. Jadi lemah sing mbok sujud ya bersaksi, sing mbok maksiat. Terus kamu mikir, wah, itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak objek, lemah itu objek tanah. Terus kamu mengatakan muhal, muhal tanah bersaksi. Kowe ora rasane dadi Nabi Adam. Mau kira rasane dadi Nabi Adam? Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu, nggak ada temannya, nggak ada siapa-siapa, jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari tanah. Iku menawa kira-kira tiap macul tanah, wih, dulurku iki. Iki mbahku iki. Iki asal usul. Sehingga itu memang zaman itu nggak pernah dianggap mohal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanah itu nangis. Jangan-jangan itu saya. Karena memang dia tahu kalau asalnya dari tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu nggak tertarik dianalisis. Tapi kalau melihat sperma, ini asal usul manusia. Sehingga dianalisis. Ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis, kekuatannya berapa, bisa disimpan di lemari es berapa bulan, terus nanti bisa ditransfer ke indung berapa. Karena dia tahu. Padahal mani ya benda mati, secara kasat mata mani itu benda mati. Tapi ilmuwan tahu itu benda sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong objek. Bisa apa? Nyatanya iso jadi materi ini Nabi sinten? Ada. Paham sih kalau maksud? Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah, makanya ketika Nabi ditanya itu, nak jawab ya gampang aja. Nanti kamu itu yang fasek-fasek, يحشرون حفاة عراة، يمشون على وجوههم. Orang yang kafir-kafir itu nanti berjalan pakai wajah. Sahabat tanya, masa Nabi jalan pakai wajah? Jawabnya Nabi sederhana, zat yang kuasa menjalankan pakai kaki, tentu kuasa menjalankan pakai wajah. Langsung Nabi pakai pikiran subjek. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama, pasti bisa menjalankan dengan wajah. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi apa? Mungkin. Lah, orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir objek. Ya berat, nak berpikir objek ya berat. Jadi goblok tenan. Nggih, napa dadi napa? Jadi goblok tenan. Jadi penting ya. Nah, dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek tadi. Misalnya orang kafir tadi, "Muhammad, kalau bukti Anda benar, saya minta Kusoy atau baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak." Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Orang kafir. Wong dia subjek kok ngorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolok ukur, harusnya dia yang membuktikan, malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Itu fair apa enggak? Enggak lah itu. Ojo kok kowe malah koyo wong munafik. "Lho, jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono wae," yo gendeng. Malahane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir, "Lho, jebule Muhammad gak iso ditantang ngono. Ra iso." Yo repot, wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso korbane. Yo lah akhirnya jadi kafir. Sing munafik ya jadi tetep munafik. Waktu gale kula misalnya terkenal kiai keramat, terus Rohin sowan. "Gus, nak jenengan keramat tenan. Niki lho jagung, jenengan dongakno dadi emas. Nak ora tak percaya ke keramat." Wong sing kepengin kuwe kok korbane aku. Bareng aku ora iso tenan mulai, wah, jebule Gus Baha wong biasa. Dadekno emas iki ra iso. Lu yang ngukur kan dia. Yang ngukur dia, yang ingin dia, kok aktor kon wong li. Mulane kiai ku jogeman terkenal dongane mandi, ora apik. Mari kok masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Mulane kula niku jarang donga. Umpamane donga pilkada loro, salami templek 200.000 wae, bareng ra dadi, jebule dongane ra mandi. Ayo salam templek 200.000 jalukno dadi napa? Bupati. Bareng gak dadi jare dongane kiai ini. Ra mandi. Kalau ra dadine mergo medhit iki. Gelem tuku larang ya tetep dadi zaman akhir. Enggak, per kepala kayak 200.000 mesti napa? Dadi. Ya wong karepe wong kiai ini 200.000, malah masyarakat ora dikei kon dadi. Jadi kita sekarang tuh seperti itu. Jadi sampai banyak orang kafir, apa orang munafik itu mergo dawuhe Pangeran ولكن أكثرهم iku يجهلون, kadang diredaksekno لا يعقلون. Memang nggak punya akal. Kenapa tidak punya akal? Karena objek menjadi tolok ukur. Hanya tolok ukur ternyata subjek, bukan apa? Objek. Eling-eling. Eling-eling tenan, oke. Jadi mulane wong kafir dikritik Allah ولم تحيطوا بها علما. Iku waktu gale ngeten. Nabi Ibrahim ditakoki mbek sinten, Namrud. "Him, pangeranmu ku sapa?" Nabi Ibrahim ya jawab, "Pangeranku يحيي ويميت. قال ربي الذي يحيي ويميت." Pangeran iku sing nguripno, sing mateno. Terus jare Namrud, "Nak ngono wae aku iso." Ya nak ngono wae aku iso. Terus dekne ana wong dibara urip, ana sing dipateni. Jare dekne nguripno mateno. Nah, seperti itu tuh nggak bener. Karena terjadi tidak sambung. Wong Nabi Ibrahim cerita pangeran kok dia cerita awake dhewe. Jadi orang kafir itu nggak sambung. Mulane tiyang alim sing belajar Quran itu ngertos betapa rasionalnya Quran. Quran itu tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Dia bahas sesuatu yang tidak nopo terkait. Itu tadi. Kalau orang kafir nuntut Nabi Muhammad orang apa tadi mati dihidupkan lagi. Kemudian itu dipakai tolok ukur kebenaran Nabi Muhammad. Harusnya mereka yang membangunkan karena mereka yang punya teori itu, yang menginginkan itu. Jangan Nabi Muhammad yang dituntut napa membangunkan. Mulane kena dadi cah nom pengen sepeda motor, aja wong tuamu sing mbok kongkon, pengen kowe kok wong tuamu sing mbok kongkon. Mulane dunia zaman akhir kacau. Angger kepengin wong liya sing di. Angger gak sejahtera, Indonesia ekonomi naik sekian ngene. Jare sapa, aku ya ora sugih. Wah, yo kacau. Wae ukurane ngono. Menteri hebat, presiden hebat, nak kasil juga no. Dekne. Oh, presiden nganti kenal kowe ya bukti presiden nganggur. Wong ning desa nganti kenal kok. Amen blusukan terus, tapi yo nganti angger wong dikenali oleh kerja kapan amen. Jadi ini penting ya. Makanya kalau seneng ya kali ayat istilah ولم تحيطوا بها علما apa ولم تحيطوا بها apa علما. Jadi orang kafir itu orang yang tidak tahu tentang ilmu sehingga mereka menjadi nopo? Menjadi nopo? Kafir. Dieling-eling ya, pokoknya aja sampai objek itu jadi tolok ukur, pun ngoten mawon. Sehingga ketika kita hidup sekarang, kemudian kita nanti hancur jadi lemah, ya sudah. Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita wujud, saat kita sudah mati pasti mampu menjadikan kita bangkit lagi. Ya kita tidak tahu caranya kayak apa. Yang penting kita tidak terjebak karena melihat objek yang kasat mata itu hancur, terus kamu mengatakan mustahil. Ya itu saja, itu yang paling pokok. Ya, jogeman dia tolok ukur itu berdasar nopo? Objek. Ya, berdasar subjek. Kalau subjeknya mampu ya akan mampu. ويوم ينفخ في الصور lan ing dalem dinane den tiup apa في الصور ing dalem sangkakala. أي القرن tegese yang kiai kuno mana niku sungu jare. Saniki ya trompet. Kiai kuno iku nak nganggo trompet nganggo sungu. Akhirnya maknane قرن niku sungu. Lah kiai saiki wis roh drumben, roh trompet, maknane قرن iku napa? Trompet. Mulane jare kiai-kiai modern niku kecewa ambek kiai-kiai kuno. Niku Mbah Mun niku nak sering cerita. Swarga mbek neraka dibayangno kiai desa iku repot. Mergo jare. Bareng Nabi Muhammad tok tok tok, niku sapa? Iku Muhammad. Kowe mbek sapa? Bril mbek Muhammad. Terus dibuka jare kriyet, perkarane wong kiai desa iku omahe nak dibuka napa? Kriyet. Nganti bayangno Isra Mi'raj Nabi iku jare pintu langit ya apa? Kriyet. Wah, ya nyoros, gak keren blas. Ya padha waktu gale kiai kuno bayangno kunci swarga. Kowe nak dikai kunci terus digantungno ngene. Wah, iku iso mlebu swarga jare cah modern. Mboten remote ta bar jeng. Mosok swarga sing jare modern sak grejete ati iku kebuka, jebule jek nggawa kunci klotak-klotak. Iku ning hotel ngono wis kuno, apa meneh ning napa? Swarga. Jangan-jangan kuncinya mau nganggo sandi atau nganggo retina mata terus apa? Kebuka, nganggo cukup identifikasi. Mosok kunci swarga kok klotak-klotak. Nah, mungkin era cucu kita ya protes dengan gambaran kita dianggap terlalu nopo? Terlalu nopo? Kuno. Mulane rasah gambarno. Ya rasah nopo? Gambarno. Kan gambarno iku waco. Karena tiap zaman itu mesti benten-benten. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge. Ibnu Khaldun itu sing terkenal, ulama terkenal. Jare wong kuno iku ana kiai kuno nak bayangno wong dhisik iku dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus jupuk iwak. Gak ngarah kerem. Jadi segara paling jero iku mau sak wentise, sak napa? Wentis apa sak nih lho, kentol. Terus jupuk iwak, krek, bareng dijupuk dipanasno ning apa? Srengenge. Bar iku moro darat dipangan. Jadi ya Allah, jadi ono wong gambar dadi Mustafa iku cara wong kuno nak lesu moro segara, mau sak wentis, jupuk iwak, terus dikenekno mateng ning srengenge. Bar iku terus dipangan. Jadi Ibnu Khaldun ya goblok kok nganti ngono jare Ibnu Khaldun. Go bayangno jare wong kuno iku dhuwur-dhuwur. Nah, sing beling bang terus alat kelamin sepiro malah ada dinti. Malah sudah dinti. Mulane Ibnu Khaldun menyoal, Pangeran iku duwe sunah iku ya tertib. Meskipun wong dhisik dhuwur ya ora sakmono. Terus dekne buktekno, saya ini pernah datang ke Palestina, saya pernah datang ke Babylon dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu. Ternyata pintunya itu ya tidak setinggi itu. Artinya dekne tahu jajal gayuh pintu pol dhuwure iku ya gitu. Umpama wong dhisik sakmono iku omahe ra iso pintune. Lah nggih, nah dhuwure sakmono terus oleh gawe omah iku piye? Nyatane omahe ana pintune. Lah ora mungkin iso dikenekno tok srengenge langsung. Mulai Ibnu Khaldun itu punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu itu ada riwayatnya, dua itu mungkin secara nyata. Yang nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara nyata. ما هو الواقع. Secara teori itu mungkin. Mulane kula niku bapak niku senengane ngenyekan bapak kula. Mulane kita dadi wali nak bodoni iku sing masuk akal. Aja wali bento, bodoni gak masuk akal. Wali bento jare bapak. Asline ya ora wali, ya bento bloko iku jare bapak. Misalnya ning Jawa Timur mbok ning ndi ana wong terkenal wali. Bareng jam 12 wae Jumatan ditakoki, "Mbah, kok ora Jumatan?" Dia ini jawab, "Ora, cung, aku Jumatan ning Mekah." Lho, penggemare ya yakin adekne Jumatan ning Mekah. Padahal jam 12 ning kene, ning Mekah jam 8. Sudah sejak ngopi. Paham ya? Sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam. Nah, dekne jam 12 dijak Jumatan gak gelem, jare muni bar Jumatan ning Mekah. Saiki jam 12 ning kene, ning Mekah jam piro? Jam 8 kan? Iku sudah 200. Jek ngopi-ngopi ning dalem. Lah iya, niku jare bapak wali geblek kuwi. Mak bodoh niku sing masuk akal. Misalnya, "Ora, Cong, kok aku Jumatan ning Mekah," muni engko kan rada masuk akal mergo engko nak muni wis kan ya mustahil loh, jam 12 di sini di Mekah masih. Mulane saiki live ning TV ketok. Kowe ora delok salat dhuhur ning Mekah, ning kene jam 4. Jam 4 asar delok ning TV TV parabola, ora lagi salat apa? Dhuhur. Engko ning kene jam 09.00 didelok lagi salat asar. Akhir mereka asar. Lah iku contoh yang mulai dari Ibnu Khaldun, masih kultus keramat itu ya delok-delok siji ana riwayate, nomor loro lagi masuk ya masuk ora masuk akal. Mungkin terbangin Mekah aja masuk akal, tapi waktu kan gak iso diputer. Iso ning Mekah jam 12, ning kene ning Mekah ya jam 12? Ndak mungkin. Tetep ning kene jam 12, ning Mekah. Jam 8. Mulane nek bodoni ngene mos nek sampean dadi wali tak wari. Mbah, ora Jumatan. Engko aja ngau Jumatan ning Mekah. Mending kok rada mahal kan? Tapi nak wis gak masuk akal. Jadi bodoni lah ya butuh ilmu. Nah, kalau saya ngeritik itu memang penting itu karena tadi kita ini kesuwen dua kisah-kisah Israiliyat. Makanya dalam ilmu hadis dikritik betul hadis-hadis yang rawinya masalah siji krono goblok. Meskipun dia khusyuk, angger goblok nggak diterima karena nggak masuk akal. Nggak masuk akalnya karena tadi kadang sesuatunya itu mujma' alaih, kayak kita dengan Mekah kan memang terpaut apa? 4 jam. Nggak mungkin jam 1 ning Indonesia muni wis bar Jumatan sampai kok Mekah. Bar Jumatan piye, Mekah dhuwure durung kok ape. Di Mekah jam 8 kok muni bar, itu kan nggak masuk akal.